Reng, kowe ngerti ora? Jarine nek wong lungguh ning ngarep lawang kuwi nggarai angel oleh judo. Alah, mitos kuwi. Wong nyatane kowe ora tau lungguh ning ngarep lawang ya judumu ora teko-teko. Lah piye judoku kon teko wong aling-alinge? Mas yo kata aling-alingi ya tetep ae judumu gak bakal teko mrene kongkong. Lah kok iso lho? Ya iso, lah moko liwat endi judumu? Nek lungguhmu malah ning tengah lawang koyo ngono kuwi. Lah mau kon piye maneh? Engko nek aku lungguh ning pojokan lawang kok dikira bek delikan. Nek pindah ning guri lawang dikira ngusir wong sing arep njaluk sumbangan. Nek lungguh ning pinggir lawangku malah kecepet tak repot malan. Arep lungguh ning ngarep lawang ya wis eneng kowe. Lah iya makane kuwi aku ki lagi ngetes-ngetes kuwi bener apa ora? Alah, malah tambah ruwet uripku. Lah kok ngono? Lah piye ketambah ruwet uripku? Lah wong kawit isuk sampai saiki aku nunggu kene wis ping 7 jaran aku nolak iwang. Wah, berarti wali aneh ya reng mitos kuwi. Wong sing lungguh ning ngarep lawang kuwi gak bakal angel jodone tapi malah gampang jodone. Buktine kowe sampe nolak-nolak. Ora. Kok ora piye to? Jarimu mau wis nolak wong ping 7 jaran kok. Iya bener, tapi ora nolak sing ngono kuwi. Lah nolak iya apa reng? Yo nolak wong meni brosur karo formulir kuwi to. Dipikir aku lungguh ngene iki ngenteni timbang kredit lho piye? Ojo condak aku lungguh ning ngarep lawang ngene iki dipikir mergo mari ditolak bang ya Gem ya. Lah ancen raimu kira kere yo reng. Heh, wes nang botol alih. Aja jera ping riko-riko ni wah liwat ae. Tak yang banyu kocarung ke bodohan. Wis biar. Iya, ngono ae nesu.